Allahumma salli wa pun uluk salam kita awiti ngapunten niki nek ningali jam 3:15 niku afdole waktu sholat. Ayo cerdas, afdole waktu sholat. Tapi keranten wong NU niku cerdas, sering bahsul masail. Milo waktu asar enten 3, Pak. Niki mang perhatoskan niki. Siji gandeng awake dhewe kala-kala nguri-uri NU. Mila mangke kula umumaken salat asar sore niki mboten beto wektu sing afdol, ning beto wektu ikhtiar. Dados mangke sepakat dulur sumogawe asar sore niki mangke 4:30. Oke nggih? Siap nggih? Engko anggrenek sing ngadeg Pak Amin salat tak antemi kowe. Kita cerdas. Ibu. Ibu. Kala-kala ngaji selapan dino pisan nderek dawuh Hadratus Syekh Mbah Hasyim Asy'ari milos pindah malih sepakat salat asar sore niki pakai waktu ikhtiar. Allahumma. Pak Lurah Jos kula translate wonten kitab Wasiatul Mustofa ngeten. Idza madha 'alal mu'min 40 subahan falam yujalisil ulamaa qasa qalbuhu wa jasara 'alal kaba'ir. Masyaallah, Bu. Dia nek dulur sumogawe kok luweh 40 dina gak ngaji, gak kumpul karo kiai, ora mujahadah karo para habaib. Rasul sing dawuh qasa qalbuhu do'atos atine panjenengan. Sing luweh ngeri nek 40 hari luweh jenengan ke orang ngaji mboten nindai khalaqan ilmu wajasaro alal minal kabair, awake dhewe gampang nglakoni dosa-dosa gedhe. Siap ngaji dereng niki Ibu? Mangke niki insyaallah kiai ini retok gaul. Monggo sareng-sareng jamaah ingkang masih wonten wingking barangkali silahkan merapat ke depan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kathah jamaah menawi kula gatosaken dan kula cocokaken kalih uluk salame jawaban salam dereng patek gatuk. Monggo semangat, semangat. Aja dolanan HP. Sing nyekel HP selama kula ceramah tak dongakno bareng ngaji bosok HP-mu. Kejaba Pak Lurah mboten napa-napa, Pak Babinsa mboten napa-napa. Eh urusane oke, kowe iki pangkatmu apa? Ibu, kini ngecuprus malah update status. Kini dalil ungdur makol malah video. Kini beber dalil hadis Quran malah Facebook.
Mila monggo diamini. Muga-muga jamaah sumogawe ingkang rawuh sore niki selamat ceramah kok nyekel HP tak dongakno sesuk teng padang mahsyar entuk syafaate Samsung. Amin. Sekali lagi assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi ja'alana min ahli sunnati wal jamaah. Allahumma salli ala man fihi uswatun hasanah sayyidina wa maulana Muhammadin sahibis syafa'ah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala Al-Qa'il. Ta'allam fa innal 'ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa 'inwanun li kulil mahamidi wa kun mustafitan kulla yaumin ziyatatan minal ilmi wasbah bi buhuril fawaiti. Sadaqallahul adzim. Sedaya para yai, para alim, para masyayikh, sesepuh bini sepuh kasepuan, tokoh masyarakat wonten desa Sumogawe ingkang saestu kita ta'zimaken, Pak Lurah beserta perangkat desa ingkang derek hormat ngaos, ingkang sama-sama kita hormati, wonten Bapak Babinsa yang kita hormati, terkhusus panitia, kawula muda, ansor, sahabat banser, fatayat, muslimat, mugo-mugo jerih payah panjenengan kagem melaksanakan pengajian rutin sore niki saestu ndadosaken amalan solihan makbulan indallah. Allahumma Allahumma kanggih noto jamaah kalih nunggu wedang kok meja rene apa-apane blas ya Allah. Menyang Sumoroto macet dalane dure meja rene wedange. Allah Allah Allah. Monggo niki grup musik luar biasa kasih gini saja. Monggo sarang-sarang kita tafaulan kalih lagu niki. Wakola Bang Haji Roma Irama Findang Dutihi Mudakar hi Nemu Anas ha Hua Huma Hum Hia Huma Hunna Anta Antuma Antum Anti Antuma Antuna Ana Nahnu. Mangki yo dangdutan yo campur sarian ning nanti di akhir yo raketang 30 bait yo lalaran Alfia Ibnu Malik ngeten. Sallu ala Nabi Muhammad. Muga-muga dulur Sumogawe ingkang rawuh niki ora usah nyawang jatahku. Niki wedangku teko tetep fokus pada mriki. Tulung di Allah-Allah nggih bungge. Nggih bungge. Menyang Semarang dalane rame sisie wedang renek rokoke. Allah Allah Allah. Umpama panitia jeneng nukokne rokok kula aja kleru ku rokok kula Gudang Garam Internasional. Sing udut, sing NO wajib udut. Jenengan ngaku NO kok ora udut, urung pateh sah NO mu, Pak. Wong NO ki nunut udud. Pengajian ya NO, narik urunan.
Wong mati yo NO nahlili wong. Mriki enten tahlilan. Ziarah kubur. Lanjut nggih. Al muhafadzatu alal qadimis sholih wal akhdzu bil jadidil aslah. Santri rungokno. Wong NO niku punya satu pedoman mempertahankan tradisi-tradisi sing sae. Ning ya aja lali njukuk sesuatu sing anyar gen dulur sumogawe ora ketinggalan zaman. Monggo sareng-sareng kangge mbika ngaos wonten sonten menika waqala Bang Haji Roma Irama findang dutihi mutiara hidupku nada cowok. Dados. Sepiro Mas? Mulya ning mulya. Wis ra apa-apa. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli alaihi. Koyo ning swarga karepe apa kabeh wis dicawesno saking enake ra bisa dibayangne saking endahe ra bisa diceritakne soro ning soro rakoyo ning neraka ngrasake siksa sambate ngaru woro saking larane ra bisa dirasakne saking paite ra bisa dikabarne mula ta mula urip sing ati-ati lan waspada sregep sholate besok ning akhirate swarga panggonane sing tumindak Allah ora rukun karo tangga bakale disiksa ana ing neraka mula ayo kanca tindakno agama ya Rasulullah selawat Allah salam Jadi warga rohiri
saeng saeng ke. Ku berharap engkau mengerti, di hati ini hanya ada Kanjeng. Pun tak bedek kok Pak Lurah. Kon ala-ala mingkem kabeh. Ning begitu dangdut fase, ya Allah. Pun Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Kula dipun paringi wekdal dugi jam pinten? Bar mahrim dasmu e. Gah nek ngono. Ngoten niki setengah papat pas. Mangkih insyaallah setengah lima rampung ngoten nggih. Jangan karena ngaji terus ora salat asar ndak boleh. Ya Allah, Bapak Ibu sekalian, rahimakumullah. Monggo niki fokus sedaya madhem mriki kabeh Bu. Tak aturi ilmu luar biasa. Ibu. Semangat sayang, Ibu. Dulur sumogawe nggih insyaallah ben dina pun nglakoni salat. Sing semangat nggih. Ramadan nggih poso. Ngapengajian nggih. Selawatan nggih. Allahumma. Tapi ingat niki kula mboten medeni. Sittatu asya tuhbitul a'mal. Perhatikan Bu. Dulur sumogawe ahli ibadah ben bengi tahajud, nek esuk do duha, wis kaji wis umroh, Senin ya poso, Kamis ya sunah, tapi minta maaf. Ganjaran jenengan okera umum tapi ndak sadar karena kekurangan panjenengan dewi. Ganjaran sing kudune cukup nggo sangu mati entek ludes sebab 6 perkara. Hati-hati Bu. Niki jenengan mboten sadar Bu. Ibu semangat to, Ibu. Dadi madah ceramah sore niki gandeng niki rutinan. Milo Pak Amin ajeng matur 6 perbuatan sing iso menghapuskan pahala. 6 perbuatan ini monggo sareng-sareng didoi sebab awake dhewe kadang ora sadar rumangsa ganjarane oke sesuk siap nggo sangu mati tapi ya Allah ganjaran sing kudune awake dhewe tampa akeh ning muspro entek kobong sebab dulur sumogawe ijih seneng nglakoni 6 perkara. Sebab niki mangke wektune mboten kathah, maka 6 ndak mungkin kula sampaikan semuanya, mangke angsal 3 mawon, sing 3 pripun? Yo manuk gemak notol grameh ceramah krasa penak sesuk ngundang. Niki marketing kiai pun ngeten niki carane Ibu. Nek kabeh tak wene saiki yo ngisuk ora ngundang meneh. Mbun sakniki siap-siap ibu-ibu do loro atine. Siap dereng. Ibu-ibu mangke do kupingi rada mboten penak mirengaken keterangan niku lho. Siap mboten? Satu perhatikan Ibu, jangan berkedip, lihat sini. Amalan sing nomor 1 niki sepele lho Bu. Sing iso menghilangkan pahala panjenengan kata Rasulullah hadisnya sahih rawahu at-Tirmidzi ad-Dailami sing nomor 1 tukang syuting nopo al istighalu bi uyubil khalqi ganjarane oke ora umum pahalanya banyak sekali tapi dulur sumogawe duwe 6 sifat ini sekali lagi pahala panjenengan entek. Sing nomor 1 napa? Dulur sumogawe ahli ibadah ning hobine ijih seneng ngoceki alone aipe wong liya. Enten mboten mriki nonton niku? Enek, aku roh wong e kok. Nek ora bojone Jumati, bojone Parmin biasane. Ibu,
Ibu. Dadi minta maaf tukang syuting, tolong di zoom. Ora kono ora. Ora mbiyen ora. Ora kutho ora. 99% penyakite wong wedok niku teng mriki. Mula teng Burdah dipun ngendikaken la tungkirul ahyamin ru'yahu innalahu qalban idza namatil ainani lam yanami huwal habib. Ibu, teng mriki enek sedulur dhewe sing Kristen nggih. Hindu nggih. Mereka saudara urusan donya, dulur jenengan Kristen, Katolik, Buddha, Hindu kok duwe gawe cerdas, jenengan ewang-ewang, angsal mboten? Kudu. Betul. Ngapunten Dan, lapor. Teng Indonesia niki sak niki sesuatu sing paling mahal itu rukun tak kanan ibu. Betul? Betul? Tur kula teliti Pak Lurah, sing ora rukun kuwi justru antar umat Islam. Betul? Maka hari ini Pak Amin umumkan yun pangapunten ibu, al istighalu bi uyubil khalqi. Nopo Mbak Tina? Amalan sing iso ngerusak ganjarane dulur sumogawe niku napa? Jenengan tasih sibuk hobine ngoceki alane wong. Catet omongan niku. Yu tak kandhane yu lazo to yu. Tanggamu ke muslimatan yo jilbaban wong rondo ra dibujuk kok meteng to bu lazo to lazo. Nggo sing nyuting basa apemu lho, Mbak, tenan. Wong kene roh kiai bagus polahe ra karo-karuan, ya Allah. Ibu. Monggo sareng-sareng kula aturi lalaran taklimul muta'alim sepakat dulu. Ibu. Jenengan pengin dadi wong apik mboten? Piye kae? Fa in kana dzasyarrin fajanni bihu suratan fa in kana za khairin faqorin hutahtati. Maaf ibu, jenengan nek pengin dadi wong apik, hari ini Pak Amin umumkan nek golek tangga, nek golek kanca ya kudu wong apik, sebab 87 pergaulan itu bisa merusak akhlak seseorang. Ibu, nyun pangapunten, dadi niki tak simpen riyen, kula matur telu golek lagu melih. Sing nomor loro, sing iso ngilangake menghapus pahala kita, yang nomor dua Pak Yai nopo, tulung mang jawab ditirokno, tulul amali, bareng-bareng. Jenengan dulur sumogawe terlalu panjang angan-angan. Urip kuwe bu, sing masak madya wae. Silahkan jenengan bercita-cita setinggi langit, tapi selama kaki masih bertumpu di bumi, silahkan ojo terlalu panjang angan-angan. Urip ki sing-sing realistis tak kanan ibu. Lah, roto-roto minta maaf ibu. Wong niku sing terlalu panjang angan-angan, niku tak teliti Mbak Tina. Sopo? Wong wedok sing ora patek syukur karo wong lanang. Rungokno kupingmu. Garwa jenengan ini golongan bekel apa balkumpan? Nek golongan bekel, aja njaluk gelang kalung gedene 2,5 kilo. Betul? Ibu. Tulul amali, bareng-bareng.
sing iso ngilangake ganjarane awake dhewe ternyata sing nomor loro napa jenengan terlalu panjang angan-angan mula purwa dadi kotane sing penting bukti lan nyatane duren-duren roti-roti biyen-biyen saiki-saiki urip sing realistis mawon alhamdulillah jenengan kuwi uripe ora tentrem ki siji Bu madhep mriki Bu. Jenengan ki uripe ora tentrem ki siji napa? Jenengan hobine, senenge ijih nyawang sugihe tangga. Remuk kowe ngono tak kandhane. Enten mboten wong mriki sing ngoten niku? Tangga mbangun omah susah. Tangga tuku kol atine ndongkol. Tangga ngaji nganyari kalung bingung. Tonggo tuku expander kier-kier. Tonggo tuku ceret mencret. Halo. Bu. Monggo urip sing realistis, urip sing sederhana, silakan bercita-cita setinggi langit ning jangan terlalu panjang angan-angan. Sing nomor 3. Amalan pekerjaan nomor 3 kata Rasulullah yang bisa menghancurkan amal pahala kita apa? Minta maaf. Hubbud dunya. Bareng-bareng. Kok ora bareng ya? Hubbud dunya. Bareng-bareng. Dulur sumogawe sing terlalu edan donya. Hati-hati Bu. Wong niku nek terlalu edan donya, akibatnya apa? Menghalalkan segala orang ngerti iki apik apa elek, iki halal apa haram, iki kodok apa kadal, iki sepatu apa serendal, iki kasur apa bantal, sing penting koludun mulo nyeng ibu monggo tiga niki insyaallah pelan-pelan mangkih akan saya sampaikan dengan seksama dan dalam tempo yang sesingkat-singkatnya. Sallu ala Nabi Muhammad. Perkara sepele tapi jenengan kadang-kadang boten gagas. Iman katanya, lah niki enten lagu sing apik, Mbak Tina mangkih nyanyi. Niki nyinggung jenengan kabeh. Intine dulur sumogawe niku pengin urip mulya teng kubur ya mulya kados Pak Lurah dawuh mau urip niki dawa ijen alam barzah ijen nang padang mahsyar maka saya berharap dan saya yakin dulur sumogawe mesti pengin urip mulya teng kubur nggih mulya akhirat swarga betul betul sebuah lagu persembahan dari Mbak Tina niki vokalis favorit kula nggih adik kula niki garwa sing ngrejen teng pundi-pundi tak gawa kula niki iki sebuah lagu monggo di angen-angen sing sae ampun dimirengne suarane aja dimirengne dungdunge tapi ambil syair lagu niki ngemut pitutur luhur luar biasa waqalat ibunda Rita Sugiyarto fi dangdutiha iming-iming Mbak Tina Dados. Monggo Mak Slamet. Thank you.
Sae napa awon. Jenazah kabudhalaken. Sallu 'ala Nabi Muhammad. Bon ngapunten Pak Lurah dan ngaji saat niki kudu happy mawon. Nggih Bu nggih. Dilarang ngaji kok eneke muk ngelek-ngelek wong liya. Ngaji kok materine kono musyrik, kono bid'ah, kono neraka, kabeh elek, sing surga muk golonganku dhewe. Niku nek cara tenanan, surgane sepi tak kandhani Ibu. Ibu, Pak Amin urutaken monggo sarang-sarang fokus. Dadi tulung dulur sumogawe sing rawuh sore niki. Ayo aja pisan-pisan jenengan ijih seneng ngoceki alane wong liya. Dil jos dong. Kenapa Pak Lurah? Dulur sumogawe kuwe nek senengane ngelek-ngelek ngoceki aibe wong liya terus lali karo eleke awake. Sementara semut di seberang lautan cetone ra karu-karuan, ning gajah di pelupuk mata ora ketok babar blas. Nek golek salahe wong liya pointre ra umum, sementara dosa kekurangan kita gedene kaya ngono gak pernah awake dhewe delok. Melo Ibu, sebentar Ibu. Tuba liman saholahu aibuhu an uyubin nas. Bejo kemayangan dulur kula sumogawe sing seneng ngoceki eleke awake dhewe, saking seneng ndelok eleke awake dhewe jenengan ora sempat ora kober metani aibe wong. Ibu, Ibu, gedang kluthuk napa gedang goreng? Ngantuk napa dereng? Lanjut. Dadi siji Ibu minta maaf. Ayo jaga lisan. Salamatul insan fi hifzil lisan. Selamete awake dhewe Pak Lurah sak wadyabala. Selamet wiwit donya akhirat gumantung jenengan kula sing jaga. Sing jaga mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyakul khairon auliyasmut. Madhep mriki man utawi sapane wong iku kana ana sapa man iku yu'minu iman sapa man maring Allah lan iman maring hari akhir, falyakul khairon auliyasmut. Nek iso omong, omong sing apik. Ning nek omongmu ra mutu, ngelarani atine wong liya, lebih baik mulutmu adalah harimaumu. Teng sumogawe Pak Lurah. Wong neng-nengan kowe gara-gara niki. Wong demenan, wong pegatan ya gara-gara niki Ibu. Mila niki sementen niki tukang syuting, masyaallah. Hujjatul Islam Imam Ghazali dawuh, teng sumogawe sing paling landhep bukan pedang, bukan peso, bukan parang, tapi teng desa mriki sing paling landhep adalah lisan. Maaf Ibu. Ibu, kadang-kadang wong wedok niku ngapunten Bu, nek ngaji niku semangate ra umum. Allahumma ning do salah sing pasang niat Bu.
Makanya ta'limul muta'alim sirimale Mas Yai ngapunten, nyuwun ngapunten. Di mana-mana saya matur, karena ini undang-undang pengajian, sah tidaknya jenengan ngaji terdapat di sini, Bu. Pripun? Kam min amalin yatasawwaru bi surati min a'malil akhirah, summa yasiru min a'malid dunya bi su'in niyyah. Jenengan sore niki ngaji, betul? Semangat toh sayang, jenengan sore niki ngurusi akhirat, betul? Ning sore niki berubah menjadi amalan dunia, tidak berpahala, ora enek ridhone Allah, sebab nopo? Jenengan kabeh dosalah sing masang niat. Aku roh wong wedok mriki niki teko kene iki ora niat ngaji, aku roh niate pamer gelang, enek. Wong seragam kok ping kok aku roh mau. Salaman ning ngene iki Bu, assalamualaikum. Gelange loro gede-gede mek kukar kukur wae iki ya Allah. Sing ora ndek gelang lak ngempet tangan wae iki samar gelang karet ketok. Sallu ala Nabi Muhammad. Lidah itu sangat tajam, tajamnya melebihi pedang. Bicaralah yang macam-macam, asal jangan nyakitin. Karena dari omongan bisa menimbulkan salah paham. Karena dari omongan bisa menimbulkan permusuhan. Hati-hatilah menjaga lisanmu dalam berbicara. Allahumma. Jadi hari ini satu kesimpulan. Silakan nek iso omong sing apik omongo. Nek omongane awake dhewe ramutu, omongane kok malah ngelarani atine wong liya. Diam adalah emas. Allahumma. Eun siji ketemu. Jam 4. Niki mangke dalu terus wonten acara, terus niki mangke mboten mantuk Mbak Tina 12 teng pundi tan mriku. Bapak Ibu sekalian, rahimakumullah. Halo. Bu. Bu. Nek lagu Joko Tingkir sepira nadane, Mas? Mas Slamet, Joko Tingkir. Nah. Gelar kloso ning prapatan. Ngakune rondo jebule. Ning prapatan minggae ngiwa okeh cah prawan ngakune. Okeh cah prawan ngakune. Sallu ala Nabi Muhammad. Bun satu, dadis ibu minta maaf nggih, jenengan mang waos teng Quran surat Al-Mudatsir. Ternyata ma salakakum fi saqar. Apa sing nyebabno kowe kabeh mlebu neraka? Ada empat jawaban di sana. Salah satunya apa? Wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Riyen kula teng sumo gawe, nggih ngaji, nggih salat, nggih Islam, tapi saya masuk neraka goro-goro kula riyen dadi wong tumbak cucuan, tukang fitnah, penyebar hoax. Senengane ghibah, check and recheck, gosip, kabar-kabari, berita selebritis, inset, silet, kasak kusuk, was-was, obsesi, intens, lazo to budi lazo. Ngapunten, lapor, ibu, bu, Pak Lurah niku hebat pas teng kantor. Pak tentara itu hebat pas seragam, wong do wedi kabeh. Ning kulo tak takok, Pak tentara Pak Babinsa niki kekar, berotot. Teng arepe jenengan wedi kabeh, tapi mulih teng omah ketak kang garwa. Halah, persis kaya ora lulus SD kok, Dan. Wong gagah kaya ngono, Pak Lurah niku mang pirsani. Demi Allah, Pak Lurah nek pidhato, mimpin rapat kleke nong dalem ketak bulurah. Halah Pak Lurah. Ki. Padha Pak Lurah. Ngapunten Ibu, kula sering matur karo Mbak Tina. Saya yang di mana-mana diceluk kiai, Bu. Apa rumangsane jenengan?
nek bojo kula gawekne wedang teng omah terus sing nawani monggo katuran ngunjuk ngono malah pret. Iki lho kurbane tak kandhani. Maka minta maaf saya sering melamun Pak Slamet. Jane wong wedoke makhluk Gusti Allah model apa? Sak gagah-gagahe wong lanang, sak hebat-hebate tentara nang omah ketap-ketip ngoten iki. Mboten ndan nggih ndan. No. Wong lanang ki nang njaba macan, nang omah kucing. Pak Babin saka nek nyuruh anggota, siap laksanakan upacara, siap yang bersih, siap nang omah. Sallu ala Nabi Muhammad. Bun, sing nomor loro, meh telas wedalipun. Bapak Ibu sekalian, rahimakumullah. Sing nomor loro, ayo perhatikan. Niki jane Paulus ajeng matur surat ajeng matur babagan walis saidi salasu alamatin wonten kitab Wasiatul Mustofa. Luar biasa materi ini, tapi tak pikir-pikir wektune mboten nyandak. Mila ngijin nek ngundang meneh mawon. Ibu, ibu, sing nomor loro, sing iso ngilangake ganjarane jenengan nopo? Sing nomor loro cadet, hubud dunya. Silahkan dulur sumogawe sugih. Silahkan punya mobil, silahkan berpangkat, silahkan berjabat. Ning ojo terlalu cinta dunia. Sallu ala Nabi Muhammad. Yuk gendong paham ibu-ibu, gendong paham bu. Bu, sugih melarat niku urusane Gusti. Maka bahasa yang sering kula pake yai, sugih melarat niku kaya wong lemu karo wong kuru. Pak Babinsa niku gemuk. Mbok beliau akan poso Daud 10 tahun ya ora iso kuru, wong potongane lemu. Sugih melarat iki ngono tak kandhane ibu. Jenengan kuru mas, mbok sedino darpin rolas selama 10 tahun gak iso lemu, wong potongane. Dadi minta maaf bu, ayo sadar ibu. Sugih melarat niku cetakan. Artinya apa? Ayo gen jenengan sadar. Dulur sumogawe mbok nyambut gawe diriwangi kaya gabah diinteri. Sirah nggo sikil, sikil nggo sirah, ra kenal wektu. Dulur sumogawe nek nyambut gawe semangate luar biasa. Ning ora ana hubungane, peh sergep nyambut gawe terus sugih niku ora enek hubungane, Bu tak kandhani Bu. Wong lanang sing penting nyambut perkara hasil niku jatah Bu, tak kandhani. Kula niku sering muter-muter. Wong sakniki niku pikirane ngeten kok Bu. Wong sakniki niku pikirane sawang sinawang. Jare niki kono penak kene, jare kene penak kono, jare kono sugih kene, jare kene sugih kono. Jujur ibu-ibu nyawang kula sing provisine ngeten iki menurut jenengan enak napa mboten? Yo gantiannya. Dang sing muni enak rene yo gantian. Engko amplopku tak wehni kowe ayo. Mangsamu we. Ibu. Sing penting ayo urip sing ana syukurana, tatet. Sing ilang golek ana, sing urung teko entenana, nek ana randha-randha tuwa openana. Allahumma urip rasa kemurungsung. Kenapa? Segala kebutuhane awake dhewe wis dicukupi karo Gusti. Sing urung dicukupi niku mboten kebutuhan, napa? Kepinginan. Omah apik, mobil apik, gelang kalung, niku kebutuhan apa kepinginan? Makanya ibu bapak sekalian rahimakumullah, tulung madhep mriki riyin. Dua, nomor dua, amalan yang bisa menghancurkan pahala kita, hubbud dunya, jenengan terlalu cinta kepada dunia. Hai, boleh saja
Boleh saja kau cintai dunia, tapi ingat suatu saat kau kan meninggalkannya. Sekarang atau lusa, tua ataupun muda, yang pasti kau akan mati jua. Betul? Betul. Maka sahabat matur ngeten Pak Yai, Rasul, ayyul mu'minina aqyas, siapa umat jenengan sumogawe sing paling pinter? Rasul jawab, umatku sing paling pinter kuwe wong sumogawe sing selalu mengingat akan kematian. Orang kaya mati, orang miskin, para pejabat, rakyat biasa, tukang syuting, musisi ne, kiai ne. Tak titenang tenane bocah kae lho. Ya Allah, sumogawe. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum summa turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Yang ngenangan Quran ora tau goro. Rasul, siap Allah. Saiki sliramu dolan-dolan nang sumogawe. Wonten menapa Allah? Umumkan kepada hamba-hamba sumogawe sing sejatine hakikate wong sumogawe kuwe ora gelem nek do mati sakniki. Betul? Ayo, domoh wong sumogawe nek mati saiki. Betul? Enteng-entengan mawon. Jenengan awak rapatek penak, ngakon anak, kon tuku budrek. Niku lak maksudnya genora. Meskipun niki covid iji enek, meskipun neng wis ora enek dan. Jenengan kok nganggo masker, niku teng ati genora. Allah niku ya Allah, Kanjeng Nabi Rasul, iya. Sampaikan kepada hamba-hambaku sumogawe. Nek intine wong sumogawe kuwe do menghindar saka kematian, do ora gelem nek tak pateni saiki, tapi umumkan nek ingsun Allah wis menghendaki kematian, la yastakhiruna wala taqdimun, ora iso diundur, ora iso ma. Betul mboten, Bu? Ibu. Mula kula matur, ibu-ibu sing pun 70 tahun, nggugu Pak Amin. Mbah Kakung sing pun sudah tahun mirengaken jenengan nek cara pegawai negeri wis mangsane pensiun gerek menikmati sisa umur sergepo ngibadah sergepo ngaji sing paling penting sing wis umur 70 tahun aja gelem dititipi putu. Bodoh kowe tak kandhani Ibu. Ngosek niki kula duwe dalil Kong, saya punya dalil. Jadi dulur sumogawe, Mbah Putri, Mbah Kakung, sing sampun yeswa swidak punjul, minta maaf. Ojo pisan-pisan gelem dititipi. Saya ndak melarang jenengan untuk tidak sayang cucu. Silakan sayang cucu. Ning ojo gelem dititipi salawase. Kenging nopo? Pertanyaannya terjawab di sini. Hari ini Pak Lurah, jenengan kula sebagai wong tua nek arak ngarep-arep donga saka anak putu saka bojo angel napa gampil. Balah. Sing jenengane wong tua niku Bu. Sing jenengane Mbah Kakung, Mbah Putri niku Bu, ora wajib didik putu, sing wajib wong tuane. Perkara jenengan arak sayang putu seminggu sepisan rapopo ning dina niki tak umumno nek wis 70 taun aja gelem dititipi. Sing ijih dititipi putu manut kula bar maghrib balekno.
Lo ngapunten ibu. Dalile ngeten mas, dalile ngono. Ayo pada beriki. Sallu ala Nabi Muhammad. Hasadu ummati minas sittina ila sab'in. Sesok umate Kanjeng Nabi dulur sumogawe niku rata-rata umure piro? Sewidak tekan pitung puluh. Mbah Putri hati-hati nggih. Sing wis widak loro kuwi umur sing drawasi lho, Di. Apa meneh kuwi wis 72 ngene iki lah umur sing wis kepunjulen tak kandhani. Makanya ibu, ibu, dulur sumogawe sing rawuh niki, jebule Rasul sing dawuh, jenengan kok wis bacut urip teng alam donya, jebule gak mati-mati. Betul Pak Lurah sing dawuh kula wau. Lah, mriku kok enek wong mati Pak Amin. Niku mu istilah jane ora mati, mu pindah alam, pindah. Kita itu hidup selamanya, Bu. Makanya andekan Pak, ngapunten Pak Slamet, andekan kula niku ngerti matine kapan, kula ajeng nyanyi, Bu. Nyanyine piye? G mayor, G mayor. Andai ku tahu kapan tiba ajalku, ku akan memohon Tuhan tolong panjangkan. Ibu, ibu, tak kira kabeh nggih padha kula nek ngerti kapan jenengan mati mesti ajeng dondongo. Kenapa? Aku takut akan semua dosa. Aku takut dosa yang terus membayangiku. Lo tak kok, halo semuanya. Jawab apa ngono to, Bu? Kene penenteng anak malah meneng wae. Ibu, kabeh didosa mboten? Sithik napa kata? Nek menurut jenengan sing nyekel mik niki didosa mboten? Sithik napa kata? Asu, asu wes. Tenan tak titeni tenan apa engke lho. Ya Allah. Mun kabeh duwe do. Ning dosa aja digawe kuli. Jenengan dosa sak gede gunung Merapi umpomo, kok sesuk gelem dilosor njaluk ngapura ora baleni dosa-dosa kang kadaluwarsa lawang pangapura ijih mengo. Allahumma ku menangis bukan karena putus cinta. Sebuah lagu menginspirasi nggo jenengan kula kabeh. Menungso menus-menus kakean. Yuk, sing didoso ngaji, insya Allah di sepuro kabeh. Allahumma, amin. Sebuah lagu dari vokalis yang cantik-cantik luar biasa, suaranya di HP-HP. Dosa, sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alaihi. Enggak gantian, luar biasa ya Allah. Wetange kurang legi,
ngasih hari ya. Ngasih hari. Melodinya sip. Jika rotok mepet-mepet sore ini, gue jebulin apa rahasia nih Pak Lurah? Ayo, jebulin ngeten dan wong NU ini gue nek muslimatan di mana-mana itu mesti ceramah di atas jam 3. Karena orang NU itu cerdas, nopo. Ayo, cerdas dengan malaikat sing ngurusin dunia niki tukang syuting. Enten kalih shift, nek pabrik, pinten shift pabrik 3. Nek malaikat niku duwe kerjaan 2 shift dan shift siang dan shift malam. Shift siang awas mendhi mriki. Sak subuh tekan maghrib niki malaikat sing shift awan durung mantuk, ning sing shift malam wis teko. Mula kok dulur sumarata, sumogawe kaya nang kula bar saka Ponorogo masalahe. Mula dulur sumogawe jenengan ngibadah kok antara sebelum maghrib antara habis asar sebelum maghrib jenengan sing ndongakne sing ngamini malaikat sing jaga siang sing jaga malam. Allahumma. Mila nganut kula ibu tulung nggih ngesuk nek ngaji, ngapunten. Silahkan mripate ngantuk. Silahkan tutuk rapatek gatek nih, kuping gak ngerungok nih gak popo, nih ngejo mulai. Gih, gih, ngantuk silahkan, orang ngerungok nih rapopo, nih tulung pertahankan bokong jenengan ijih teng panggonan meriki. Kenapa? Senadan meripat orang delok nih, kuping gak ngerungok nih, nih kok bokong jenengan ijih teng meriki. Insya Allah bokongin jenengan ijih distempel bokong merek pengajian. Allahumma. Loh, niki sohe lho Pak Lurah. Muslim lho Bu.
sapa dulur sumogawe sing niate ngaji golek ngilmu menghilangkan kebodohan nderek tindak lampahe Kanjeng Nabi jenengan sing rawuh sore niki engko bar kondur suang-suang dosa-dosa jenengan disepuro kabeh karo Gusti Allah. Allahumma mila ngapunten Ibu, kula menggaris bawahi dawuhipun Pak Lurah kala wau, silahkan kerja ning aja lali akhirate. Silahkan nyambut gawe ning aja lali ngajine nggih. Setiap dino Ahad napa Bu? Setu pon wage kliwon legi paing, setu pange bunderi. Nek arek ngarit didobeli. Ngono. Nggih. Sing duwe gawean Ahad paing, Ahad pon tulung dibunderi dino setu. Khusus habis duhur Ahad ngaji nggo golek sangu mati. Muga-muga husnul khotimah kabeh. Pak Lurah dan Bapak Yai, tokoh masyarakat, dados nyuwun pangapunten, minta maaf Ibu. Hubbud dunya, terlalu cinta kepada dunia itu bisa menghancurkan amal pahala kita. Kenapa? Roto-roto wong niku nek hubbud dunya terus lali wektu, ra gelem salat, akhire lupa ibadah, sing luwih ngeri do menghalalkan segala cara. Mila Ibu madhep mriki Ibu, luwih becik mangan telo ning guyub rukun karo tangga daripada mangan roti ning senengane ngapusi. Lebih baik jalan kaki tapi punya harga diri daripada kau naik sedan tapi enggak punya kehur. Rumangsane sing turu nang hotel kae tengel-tengel Bu. Sing numpak pesawat kae utange bermilyar-milyar, sing numpak becak malah lincak-lincak. Sing turu nang gerdu malah guya. Wong lanang sing bojone moblong, kaatine kobong tak kandhani, sing bojone elek malah termehe. Allahumma. Makanya Ibu, nyun pangapunten, lagu selanjutnya dalam kapasitas sing hubbud dunya, mangke supados lari-lari menghidangkan satu nuansa hiburan sebab saat niki ngaji muk nek dalil tok nggih patek mboten patek menarik. Ngeten nggih Bu nggih. Ibu. Ibu, hubbud dunya bareng-bareng. Rampung sing terakhir. Pas 05.30 kurang 8 menit. Jenengan aja dadi wong sing terlalu panjang berangan-angan. Mang angan-angan Mbak Tina. Wong sumogawi niku nek terlalu panjang angan-angan terus uripe mboten realistis. Pikirannya pripun Pak Lurah? Andaikan, umpomo, andekata, seum. Jadi nopo Bu? Uripe itu hanya bayang-bayang tok, semu mboten tenanan. Makanya monggo Bapak Ibu sekalian yang saya hormati, tulul amal, perbuatan panjang angan-angan jenengan hilangkan, ganti satu hidup yang realistis, urip sing apa eneke. Kula tak matur garwane Kanjeng Nabi Siti Khadijah niku sugih napa melarat Bu? Walah, sugih mblegedu Bu. Ning Siti Khadijah niku Bu, ketika Rasulullah khalwat topo teng Gua Hira, daleme Kanjeng Nabi menuju ke Gua Hira niku 13 kilo. Kula pas umroh buktekne. Ternyata jarak 13 kilo Pak Lurah, Siti Khadijah niku ndamel unjukan, ndamel daharan, nganter sendiri ke tempat Rasul bermalam teng Gua Hira. Padahal Siti Khadijah niku juragan, wong gede, miliarder. Kenapa? Siti Khadijah nyontohne maring dulur sumogawe, nek iso urip ki napa? Sumaker, sugih ning macake kere tak kandhani. Aja kir masu, kere macake loro atimu tak kandhani Ibu. Halo. Gelang ora mas e gayane ngene wae. Ya Allah. Ibu.
Siti Khadijah niku sugih Pak Lurah, ning prinsipnya apa? Sumaker, sugih maca kere, apa artinya? Urip wis seder. Ning kadang-kadang wong sak niki niku ndan uripe malah diwalik kir, masu kere ning maca arak jagung randi kerudung sing setelan karo saya jilih tonggo jane halal ngono ki Bu ning atine rekoso tak kandani yu jagung kok meneng mbok yo guyu to kerudunge dindene wong makanya Bapak Ibu sekalian rahimakumullah sebuah lagu wakola Bang Muhsin Alatas Vindang Dutihi kasih A minor coba Mas Biola. A minor seberapa? Lagu terakhir golek ndonga sallu ala Nabi Muhammad. Saget nggih? Ora iso kukut. Nasihat ora iso. Monggo. Saiki akeh wong padha lali bojo ing setan godha rina lan wengi akeh wong lali nuruti pikiring ati dora ngilingi besok bakale mati mulane kita sedaya iman kudu ditata kutune sing waspada aja nganti dolena ya Allah ya Tuhan hindari godaan setan ya Rasulullah Jiratul alami ya uhailanu terjudi walami Ayo konco sregep ngaji sing maksiat ayo tobat sing dolali ndang elingo enggal nyuwun pangapura kan arane menungso mesti duwe dosa ananging kang kuwasa paring pangapura yen pancen tobat sing nyata rambalen itu so selamat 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 ing dunya akhirat swarga ya Rasulullah Allah salamun alaihi ya Rabbi ajadi wa tarahim ajwata yadi
Halo semuanya, semangat nggih. Ayo sregep ngaji. Allahumma tulung dulur sumogawe ora usah melu ajaran sing macem-macem nggih. Pokoke sumogawe kudu guyub. Guyub. Pak Lurah, kula niku ngajar teng SMK Yayasane Katolik Bu. Tapi indah di dalam sekolah Pak Amin. Kenapa? Nek pas halal bihalal, pas kurban, sing nyapne perangkat-perangkate mereka saudara yang non-Islam, ning nek pas Natalan, Pak Amin sing noto kursi, sing menghias panggung. Untuk urusan dunia, monggo guyub. Ibu, tonggone jenengan Kristen duwe gawe, terus nyumbang, angsal mboten? Oleh wae malah kudu. Setunggal niku kesimpulan nomor satu, monggo guyub rukun. Tetap kita dukung program Pak Lurah supaya mangke Pak Lurah mboten patek mumet sirae ngurusi masyarakat. Masyarakat nek gampang ngaji, masyarakat nek sregep ngaji, insya Allah mangke gampil urusane. Allahumma. Sing nomor loro, tulung ibu, siji hindari tumbak cucuan. Loro, urip sak madyo. Telu, minta maaf, ojo pisan-pisan terlalu cinta dunia. Dulur sumogawe sugih juragan helm, sok nek mati dinggo helme. Jenengan juragan kayu, sok nek mati mikul usuk. Kabeh sik sedo, ora ana sing digawa, sing digawa mu amal soleh awake dhewe. Milo adunya mazraatul akhirah, donya niki sawah ladange akhirat. Ayo do sregep ngaji, banjur dilakoni, bakal aji urip iki ora rugi. Allahumma, ayo do golek ngilmu aja pada kleru, selamat awakmu, bahagia hidupmu, pengajian kewajiban. Ayo sauri, pengajian kepada namun kini zaman edan, banyak orang kebingungan, banyak orang salah jalan. Teng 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 teng. Telu mawon, insya Allah kapan-kapan kita ketemu melih. Pokoknya ngundang kula Pak Lurah, ora usah mikir tarife piro. Ngoten nggih? Nggih. Oh, aja ngguyu to. Iki serius, Bu. Mikir Pak Amin kuwe kaya Mbak Tina ngeten niki. Ngundang kula alamat cetha, dinane jam piro, Sherlock beres. Ora usah mikir sangu. Sebab haram kula ceramah mikir sangu. Ning luwe haram nek panitiane ranyangoni. Lapor ndan nggih. Niki enten Pak, enten Pak tentara, ayo madhep mriki Bu. Ngundang kiai kok ora nyangoni. Niku panitiane kena pasal KUHP pasale 378 penipuan. Nyangoni kiai kok sidik ra cucuk. Niku pasale 335 perbuatan tidak menyenangkan. Monggo sarang-sarang kita ndedonga. Sebelum ndonga bareng-bareng, ibu-ibu yang masih aktivitas dengan HP, mohon HP istirahat lebih dahulu. Donga niku nek jamaah dari mulut siapa doa itu ijabah. Siji ijabah, kabeh ketut ijabah. Allahumma. Allahumma. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'uluman tanfa'una. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin waj'alna minal 'ulama'il 'amilin. Allahumma ighfir lana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika
wan nar. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazani, minal ajazi wal kasali, minal jubni wal bukhli, wa min ghalabatitaini wa qahri rijal. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahirabbil alamin. Amin sing banter. Sukses para yai. NU sukses. Pak Lurah sukses. Pak Babinsa sukses. Perangkat desa sukses. Banser sukses. Sukses sumogawe. Nasi Haria sukses. Tukang syuting sukses. Sound system sukses. Wallahul muwafiq ila aqwami thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Makaten mangga moidho hasanah ingkang sampun kababar dening al mukarrom Bapak Kyai Haji Amin Mustofa sarjana agama saking Solo. Mugi moidho hasanah kula ingkang sampun kababar tansah saged kapetik ilmu ingkang manfaat fid dunya kadal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Saking nasiharia dereken sugeng kondur kagem para jamaah muslimin wal muslimat rahimakumullah. Monggo katutup sareng-sareng pengajian ing sonten menika kanthi waosan hamdalah kula nderekaken alhamdulillahirabbil alamin. Kula ingkang ngaturaken rantaman dengan dicara mbok bilih wonten klento anggen kula matur menapa kirang merane wonten ing manah panjenengan ngaturaken gunging pangapunten ing tanpa pepindhan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Whoa, whoa, whoa.
berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Pahit rasanya empedu, manis rasanya gula. Danlah dahulu, berjuanglah dahulu, baru kemudian berbahagia. Ya ada resep hidup.